jilbabmu ki sakjane apik. Ning kok ngarepe ra ketutup ki padha ra jilbaban lho Mbak Ri. Ya jilbaban kok ra jilbaban piye wong nutup rambut tok. Lah kuwi ketero ngarepe no. Lah jenenge pasmina kok nek kowe golek sing ngarepe ketutup tuku syar'i. Lah kuwi jilbaban kok ijek ketok genah klambi nok ketok. Piye to kowe ki? Jenenge pasmina ki modele ngene iki, Mbak. Nganggone digawe cepet. Ha semisal nek kowe ra gelem ketok, klambine ngetat yo nganggo klambi sing longgar. Sing tak nggo iki jenenge pasmina sirmot. Le nganggo cepet banget ya to yo. Iki dienggo kalian sing memang lagi belajar memakai jilbab, ora kudu dituntut sempurna ya to. Wong ki belajar saka cilik sik engko terus dadi sempurna. Ngono ki sirmot sing gelem. Ora usah padu, ora usah saling nyacat, ora usah julid, seneng dijipuk, ora seneng disekip pasmina sirmot.